sore ning kono. Iki kok mangkoke dicuci nang ya. Besar kan. Pak Soni. Pentole ndi? Pentole ora mumbul. Lontong monggo, bakso monggo. Iki balung gede. Oh, mangan bakso ngombene iki. Seger. Oh, tanganku malah nutupi. Jam. Kamera mene. Lah yo kamerae mene. Oh, seger ta wo. Mangane bakso ngombene iki seger, guys. Ekspresine ngincipi jengkol. Langsung Mbak dikecapi ngono enak enak. Bumbu. Kaya mambu goreng ya. Mambu. Kaya cengkeh nggo. Teko wonge. Kan iku jengkole dimake opo kaya green tea. But if I lay down and I play dead.